Kautaman pangurbanan. Panglimbang 5 menit dina Senin Wage tanggal 10 Agustus tahun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 12 ayat 24 tekan ayat 26. Sawetara wektu kepungkur aku ngopeni tukulan wiji kacang lanjaran kang tukul ing tritisan ngarep kamarku. Wiji iku mbiyene ndak buang amarga ndak anggep rami gunani. Ning bareng tukul ndak openi meneh, ndak urip-urip enggo tuwuh subur renuk-renuk. Wingi wit kacang mau wis aweh asil, ndak itung wijine ing sak leri ana 18. Dadi wiji sing biyen amung siji ora migunani saiki ngawohake wiji tikel 18. Beda meneh karo pari, aku kok berembuka internet kanggo naliti cacah wiji jroning wuli, jarine antara 80 nganti 250 elas. Menawa sak elas wae ngasilake 80 elas, sak wuli ya kari ngepingke wae kaping 80 dadi 360 elas. Kuwi lagi sak wuli. Wiji-wiji mau ora bakal ngawohake asil matikel-tikel rikala ora disawur lan mati luwih dhisik sarta nuwuhake urip anyar. Gusti Yesus sing waosan dina iki medharake kekeran pangurbanan, mligine pangurbanan kang panjenengane bakal tindakake. Kanthi pasemon bab wiji gandum kang tiba ing lemah lan mati, banjur ngrasuk urip anyar. Tuwuh ngrembaka enggo ngasilake uwoh matikel-tikel kang migunani kanggo uriping umat manungsa. Kaya mengkono mau kekeran kautamaning pangurbanan. Wose ora ana pangurbanan kang muspra. Minangka manungsa Gusti Yesus piyambak amung badan sepata, nanging kanthi pangurbanan dalem sakeh manungsa kang asrah percaya marang panjenengane bakal slamet lan saumpama tuhu ing setya bakal nampa kamulyan langgeng. Kekeran liya kang sinengker ing wiji gandum iki yaiku rikala wong gelem mateni diri lan hawa nepsune, dheweke bakal nemokake urip anyar kang ngawohake kaslametan kanggo wong akeh. Mula Gusti Yesus nate medhar sabda ngenani syarat minangka penderek dalem, nyingkur diri, manggul salib lan nderek panjenengane. Tembung nyingkur diri mujudake tembung liya saka mateni diri lan hawa nepsu kang winedhar ing waosan dina iki. Akeh wong kang marga gelem nyumpet hawa nepsu banjur berkurban ngawohake kabecikan lan kaslametan kanggo wong akeh. Marga pangorbanane para pahlawan lan para negarawan, negara kita iki kasil uwal saka penjajahane Walanda lan Jepang. Sacara mligi, pangorbanan dalem tinular lan tinuntu dening para pendherek dalem mligine Santo Laurentius kang sedani kita pistakake dina iki. Pangorbanan Santo Laurentius mligine sarta para martir liyane ndadekake pasamuan dalem terus tuwuh ngrembaka sarta migunani kanggo umat manungsa. Para tresna pelem kinasih ing jaman saiki pangorbanan lan panuladan pangorbanan dalem Sang Kristus ora kudu katempuh kanthi cara mati. Pangorbanan ora kudu katindakake kanthi mungsuhi kapitayan liya, apa meneh nganti ngolo-olo kapitayan liya. Akeh cara bisa katindakake minangka wujud saka pangorbanan. Sawetara tumindak mau kayata nyingkur diri, ngendhaleni hawa nepsu, sarta meper kadurakan pitu kang dadi wiwit kawite dosa. Kungas, meri, nesu, luduk, serakah, hawa nepsu lan pamer. Rikala kita tumindak becik kanggo pepadha tanpa ngarepake sembulih, mujudake pangorbanan kang banget utama. Rikala awake dhewe entrengan kanggo nulung lan nglipur pepadha nadyan ing prakara-prakara prasaja, kuwi wis dadi tindak panulada marang Gusti Yesus uga Santo Laurentius. Suwawi sami munjuk,
Kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus saking paduka dinten menika kawula sinau kados pundi wigatosipun labuh-labet sesami ambrih kamulyan lan kaslametanipun. Matur nuwun awit kekeran kautamen menika. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.